Hai guys, iki mau ceritane kudu ra budal ning pasar. Awake greges-greges. Tapi iki tak jajal sarapan iki, mengko ban jajal sarapan arep ngombe obat. Ora patek enak jane tapi yo tak jejel-jejel nih. Bareng kudu sarapan karo dokter loh. Pas sarapan kok iki ngombe obat iki kok. Obat erna loro. Jadi masih sarapan ora enak ya tak jejel-jejel ning kok suwe rontek kon. Lawe kikil. Mergo ora enak mangan tuku sego kikil, guys. Ben rada ngrasakne enak perong kok ngombe obat. Tak uloni ngono, penting kelebon. Jejelne ayo. Ting sokolum. Ya aneh tak pikir aku. Dokternya ngomong, "Bu sampeyan kesel Bu, obrek kabeh awake Bu." Iya tak sare aku mergo kesel aku ngonten karo kesel aku ngitung duit lho Pak dokter aku. Ah dokter yang guyu. Kesel ngonten karo lek ngitung duit. Lah biasane wong kesel nyambut gawe iki ndak kesel ngitung duit iki. Jarang-jarang dokter rungokne tong guyu. Ndak enak tenan guys. Ternyata yo ora enak lek wong loro awake. Yang pasar, mengko pelangganku bodong goleki. Yang pasar sangune ya obat ngene iki. Ngono, Pak. Iki sarapan tak jajalne ben mergo klebu kok ngombe obat. Wis ya ngono ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.